Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutkan belajar bersama kita tarjim sampai pada surat An-Nahl ayat 111. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yuzlamun. Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'umillahi fa'azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Walaqad ja'ahum rasulun minhum fakazzabuhu fa'akhazahumul azabu wa hum zalimun. Fakulu mimma razaqakumullahu halalan tayyibah washkuru ni'matallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sementara itu dulu Bapak-bapak, seperti biasa sebelum saya tarjimkan ayat ini, saya bawakan pengantar yang saya ambil dari dalam kitab tafsir fi Zilalil Quran. Sayyid Qutb menjelaskan bahwa surat An-Nahl ayat 111 sampai dengan ayat 114 ini adalah keterangan Allah bahwasanya segala macam makhluk hidup rezeki itu sudah ditentukan oleh Allah dan Allah yang nanggung. Bahkan setiap Allah memberikan rezeki kepada makhluknya, itu Allah tidak pernah membatasi. Namun bila mana ada makhluk, saya nggak ngomong manusia, tak ngomong umum dulu. Namun bila mana ada manusia, yang manusia itu atau makhluk atau manusia yang mana manusia itu tidak bersyukur kepada Allah, bahkan mendustakan nikmat-nikmat Allah, bahkan membohongkan rasul-rasulnya Allah, bahkan berbuat syirik. Makanya saya selalu pesan, kon sok ngomong kudu nglakoni dosa sak karepmu, lakonono dosa. Pesenku siji, ojo nglakoni syirik. Sebab dosa syirik itu, orang kufur nikmat itu ada yang ngomong syirik. Sebab dosa besar itu atau syirik itu, atau tidak percaya kepada Rasul atau tidak percaya kepada ayat-ayat Allah itu bagian dari kebencian yang ditanamkan oleh iblis kepada kita untuk Allah. Inilah yang merusak rezeki Anda. Allah tidak pernah merusak rezeki kita. Allah selalu menjaga. Karena Allah zat yang maha penjaga, ya. Allah zat yang maha memenuhi. Allah zat yang maha pengasih. Nek sampai-sampai niku kurang, yang perlu ditanyakan itu duduk Gusti Allah gak ngekei. Sampai niku lho tau nglakoni dosa apa? Itu aja pertanyaan. Makanya saya berkali-kali pesan, lakonono sakarmu pokoknya jangan nglakoni syirik. Nah ternyata bentuk syirik itu macam-macam teman. Syirik itu bukan hanya tidak percaya kepada Allah saja. Awak dhewe gak percaya ambek utusan Gusti Allah iku ya syirik. Awak dhewe gak percaya ambek ayat Gusti Allah iku ya syirik. Lho lak wis. Sampai akhirnya apa? Allah yang mengurangi. Sebenarnya Allah tidak mengurangi, Anda sendiri yang merusak rezeki Anda. Makanya ayo di sini kita belajar bersama-sama agar kita tidak seperti itu.
Sampai pun juga masalah apa? Kesehatan. Allah itu dengan syariatnya, Allah itu dengan ajarannya, Allah itu dengan aturannya mendidik seluruh makhluk itu untuk sehat hidup itu. Allah menciptakan seluruh makhluk itu dengan sebuah rangkaian ekosistem, mata rantai yang tidak bisa lepas antara yang satu dengan yang lainnya. Cuman sing jenenge menungso sing ngerusak ekosistem itu. Sehingga apa? Ketidakbalansingan atau ketidakkeseimbangan antara ekosistem yang satu dengan ekosistem yang lain, sehingga jadinya tidak sehat. Ya, dalam sekali ini dalam ayat ini nanti keterangannya umum, namun ketika saya baca di dalil Quran, wih, kalau begitu sebenarnya Allah yang Maha Rahman Maha Rahim itu, Allah yang Maha Pengasih itu memang betul-betul tidak pernah pilih kasih. Sampean sembahyang gak sembahyang urusan sampean, sampean iman gak iman urusan sampean. Tapi nek sampean benci ambek pangeran, sampean benci ambek utusane pangeran, sampean benci bare ayat-ayate pangeran, sampean mateni awak sampean dhewe. Jelas ya? Nah, itulah makanya jangan sampai kita seperti itu. Apa yang Allah ingatkan kepada kita semua? Yauma ta'ti kullu nafsin, yauma ta'ti kullu nafsin, pada suatu hari yang mana pernah didatangkan kepada seluruh makhluk. Kullu nafsin itu awak-awakan. Kullu nafsin itu apa? Seluruh makhluk yang bernafas. Seluruh makhluk yang bernafas. Jadi kalau gitu apa ini? Makhluk hidup. Teman, seluruh makhluk hidup itu selalu diberi oleh Allah, selalu didatangkan oleh Allah. Tujadilu an nafsiha, untuk membela dirinya makhluk tersebut, untuk membela dirinya sendiri. Kalau ini ditafsir di dalil Quran diartikan secara eksplosif, meledak. Apa itu? Kabeh makhluk hidup itu punya pertahanan hidup masing-masing. Seluruh makhluk hidup itu punya senjata masing-masing untuk menjaga kestabilan diri mereka masing-masing. Sampai ru binatang landak. Binatang landak itu gak iso nyokot, gak duwe taring. Tapi nek ate ana mungsune, wulune iku iso mencolot, cetas. Dan bulu landak apa? Sing lincip-lincip itu ternyata kalau dia memasang bulunya ditembakkan, itu mengeluarkan getah atau mengeluarkan cairan, yang cairan itu bisa beracun. Kewane gak galak, tapi nek ate ono sesuatu yang membahayakan, dia pasti akan menjaga dirinya. Ojo ado-ado semut. Semut ini. Semut itu sampean masih nang diae ono makhluk paling cilik tapi ilingo nek nyokot gatel. Mereka punya pertahanan hidup. Artinya apa? Seluruh makhluk itu memang dibekali Allah untuk bertahan, untuk hidup. Wes, sekarang saya kembali kepada sebuah makhluk yang namanya manusia. Tidak ada ceritanya makhluk hidup itu gak dikei urip ambek Gusti Allah. Seluruh makhluk hidup itu dikei urip. Karena apa? Anda dibekali akal, Anda dibekali pikiran, Anda dibekali perasaan, Anda dibekali panca indera, Anda dibekali sehat, Anda disuruh untuk mencari. Itu bagian dari ekosistem, itu bagian dari pertahanan hidup. Lah nek sampean gak gelem golek, terus siapa yang disalahno? Gusti Allah ta? Allah menjelaskan ya. Tujadilu an nafsiha. Allah selalu membekali apa? Cara untuk bertahan hidup, untuk mempertahankan hidup mereka, membela dirinya mereka. Wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat. Wa tuwaffa, dan Allah pula yang menyempurnakan kullu nafsin, pada setiap makhluk ma amilat, dari apa yang telah dikerjakan.
Ingat ada seorang pemuda yang dia kepingin ibadah terus, padahal dia waktunya apa? Usia-usia bekerja produktif. Wiritan, sholat duha, sholat gak mari-mari nang masjid Kanjeng Nabi. Dilem ambek Kanjeng Nabi. Dilem. Diseret ambek Kanjeng Nabi, ditokno teko masjid. Kon niku sik enom nyambut gawe. Kon niku sik enom golek rezeki. Kon niku sik enom golek dhuwit. Ojo njaluk tok njaluk iku apik. Gusti Allah ngekeki iku duduk teko jalukanmu. Gusti Allah ngekeki teko golekanmu. Allah memberi bukan hanya karena Anda meminta, tetapi lebih banyak Allah memberi itu karena Anda mencari. Lha wis. Kalau untuk orang beriman diseimbangkan. Untuk orang beriman yo ndolek yo njaluk ning Gusti Allah. Iku sing bener. Njaluk tok ndak ndolek. Duduk makome ketane sampean niku durung teko kono makom sampean. Sik nom-noman gurung teko kono. Ya, makanya di sini Allah ini sudah ayat ini pakem. Ketika ada orang sing ngersolo, sing putus asa, ya karena kegoblokan dia sendiri. Karena Allah menyatakan, wa tuwaffa kullu nafsin. Allah itu menyempurnakan setiap makhluknya. Ya, kullu nafsin di sini Allah tidak menyebut nas. Di situ Allah menyatakan kullu nafsin, seluruh makhluk hidup ma'amilat dengan apa yang dia lakukan, wahum la yuzlamun, dan Allah tidak pernah menzolimi makhluk-makhluk tersebut. Jadi nek ngono Gusti Allah itu gak tahu pilih kasih. Makanya pesan saya sederhana, teman. Selama Anda masih mau keluar dari rumah, selama pikiran Anda masih bisa berputar, selama tangan Anda masih mau bergerak, gak ono ceritane wong gak dikei urip ambek Gusti Allah. Gusti Allah gak tahu zalim nang ngene makhluke. Jadi artinya apa? Goleo. Wis lho ya iki dinas sampe Gusti Allah lho ya. Aja nyalakno meneh. Engko nek adik krungu meneh ya opo? Klopak-klopo ae. Aja klopak-klopo, ngene klopak-klopo nyalakno Gusti Allah. Iki gak tambah pinter sih, tambah bodoh. Ya. Apakah karena hanya orang-orang yang pintar saja yang punya rezeki banyak? Dosen-dosen luwih sugih, ya. Iku omonganku biyen yo ditiru ambek sapa iku? Direkam karo sapa iku? Bahasa lama ya. Kalau memang jam kerja tinggi itu jauh lebih kaya, warkop sing 24 jam iku luwih sugih timbangane Kentucky. Wis suwe. Lho bener gak? Atau pekerja berat yang lebih kaya, kuli batu ambek tukang batu luwih sugih timbangane direktur, bener gak? Dadi nek ngono apa nyambut gawe sesuai dengan porsi sampean. Mbari nyambut gawe aja lali ndonga nang Gusti Allah. Rezeki ku wis ana takerane, wis didum-dumni. Nek kepengin akeh njaluk tambahan dhewe, lho lak wis. Makanya selalu saya ngomong, nek rezeki Gusti Allah sing nentukno. Tapi nek soge utawa melarat iku sapa? Sampai nek gak njaluk, gak iso didadekno soge Gusti Allah. Lah nek wis ana kancane soge, sampean karek irine. Makane sampean cocok sampean duduk wong Jawa irian ae. Cocok kita dadi wong irian ae, Irian Jaya. Wong Papua. Jadi artinya apa? Allah itu gak kira pilih kasih dengan rezeki yang diberikan untuk makhluknya. Wa daraballahu masalan. Dan itulah Allah membuat contoh-contoh perumpamaan. Qaryatan sebuah negeri, suatu negara, kanat yang mana qaryah itu, yang mana negara itu aminatan. Negara yang aman, mutmainatan, yang tentram, ya'tiha datang kepadanya rizkinya raghadan secara berlimpah-limpah, min kulli makanin, dari berbagai macam sumber, hop. Nek
Anda tidak nek sekedar maca iku mau koyok-koyoke hanya negara-negara tertentu, koyok-koyoke negara-negara tertentu. Kegedean negara tak skupkan kecil, apa? Rumah tangga. Wa daraballahu masalan ahliyatan kanat aminatan mutmainatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Wa daraballahu masal, ngapunten saya tidak merubah ayat ya. Qoriatan saya tafsiri dengan ahliyatan. Allah juga membuat perumpamaan apa? Rumah tangga yang tentram. Aminatan, rumah tangga yang aman. Mutmainatan, rumah tangga yang tentram. Ya'tiha rizquha, akan didatangkan oleh Allah rizki pada rumah tangga tersebut. Ming rogodan, secara berlimpah-limpah. Rogodan iso digawe nyimpen, iso digawe punya tabungan. Rogodan itu iso digawe meni, iso sampai duwe simpenan. Mingkul makan, dia bisa dapat sumber dari berbagai macam tempat. Jadi artinya apa? Nek sampai awak dhewe iki gak dikei sumber rezeki, rumah tanggane awak dhewe iki gurung tentrem. Yang bener ini rezeki akeh nggare rumah tangga tentrem, apa rumah tangga tentrem iso nekakno rezeki sing akeh. Menurut sampean sing bener. Kalau melihat dari ayat ini satu itu, setiap saya akan mengakadkan nikah saya selalu pesan, ya. Setiap saya akan mengakadkan nikah saya selalu pesan. Apa? So, nek rumah tangga gak usah, nek bojo ngamuk gak usah mbelani tukaran, ngalao. Apa dengan rumah tangga yang tentram, Allah membukakan pintu maghfirahnya. Allah membukakan pintu barokahnya. Allah membukakan pintu rizkinya. Juga berdasarkan ayat ini, apa? Kalau rumah tangga Anda tentram, rezekiku golek gampang. Tapi nek pendino arisan plecoan ae, pendino tukaran, pendino pisu-pisuan, pendino balang-balangan boto, sawat-sawatan paving. Yo Mas yo sampean duwe-duwe akeh gak kira iso nggawa rezeki mule nang omah. Mas yo sampean nggawa duwe akeh gak iso nggawa mule nang gone omah. Lah ojo lali. Sak bejat-bejate cangkeme bojo sampean iku nek dijejeli oleh-oleh sing akeh, meneng apa enggak? Ya ngene iki wong lanang sing ganteng, ya ngene. Ganteng rupane tok gak gelem nyambut gawe aras-arasen, rabi bondo kontol ta. Lah nek rabi asa bondo ngono tok gawe apa? Lho iya apa enggak? Ilingu, ya, itu makanya pesan saya sekup itu saya kembalikan kepada rumah tangga. Kita kembali ke ayat. Allah memberikan contoh kalau seandainya sebuah negara itu tentram, aminatan mutmainatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Negara Indonesia ini apa sih gak iso? Apa sih gak iso? Tongkat kayu dan batu jadi tanaman. Tanduran apa sing gak cukul nang Indonesia? Ganja iki lho ana. Opium iki lho ana. Wis tak dudukno sing larang-larang, dodolan sing larang, tanduran sing iso didol larang. Sampeyan kabeh dodol ganja ta? Kabeh dodol opium ta? Ana nang Indonesia. Kabeh iso cukul. Kurma iki lho ana cukul wisan. Lho ya. Artinya apa? Kene apa kok Indonesia si akeh utange? Kene apa Indonesia kok gak iso memakmurkan bangsanya? Negarane melarat, rakyate soge Indonesia iku. Sing melarat iku duduk rakyate sapa? Negarane. Apa? Duweke negara dikedum-duman. Lho bener apa mboten? Indonesia itu soge asline.
Makanya jarine MBS, saya jual furoda seharga begitu. Saya pikir ndak ada orang Indonesia yang mau beli. Karo wong Indonesia ya akeh sing tuku. Lho nek ngono Indonesia iki iso oke. Lah kok negarane akeh sing utang, kok utange akeh lho. Ya iku mau. Ana sing kufur, ana sing syirik, ana sing gak percaya mbek Gusti Allah. Ono sing gak percaya mbek ayate Allah. Buktine apa? Akeh sing nyelutit. Bener gak? Akeh sing nyelutit. Akhirnya sing gak iso nyelutit ya kere terus. Sing pinter golek dhuwit ya iso urip. Gusti Allah kan menjamin. Indonesia ini apa yang ndak ada? Saya tanya. Dari berbagai macam apa sih gak iso dadi dhuwit nang Indonesia? Laraan iso dadi dhuwit. Keat iki iso dadi dhuwit nang Indonesia iku. Lu percaya? Apa sih gak iso dadi dhuwit? Kabeh iso dadi dhuwit, tapi aku mau kene apa kok negarane melarat? Kenapa kok negarane kakek utang? Akeh sing nyelutit. Nek rakyat kan ya sege. Ya. Makanya sakjane lagune NU iku lak ngelingno, hubul waton minal iman. Gak duwe iman kabeh nek ngono gak hubul waton. Lho iya mendak. Disendir kabeh golongan rijal ya Jal. Hubul waton minal iman. Kadang-kadang sing nyanyi hubul waton ya doyan dhuwit are. Ya kepinter aku modele wong sing ngomong ya doyan dhuwit. Apa meneh sing dijak ngomong. Lho ya. Makanya teman-teman, ojo kalau skup negara kayak begitu tadi. Makanya tak kembalikan ke skup kita kecil aja, rumah tangga. Teman, wis ta, nek bojo sampean ngamuk ngalau, menengo. Ini kembali lagi kepada kita sendiri. Kenapa? Karena rumah tangga kita enggak tentram. Wong nyambut gawe, wong lanang budal nyambut gawe, atine sumpek, pikirane sumpek. Tambah entuk duit. Gawe entuk duit, coh. Fakafarat, namun orang-orang yang ada apa? Namun orang-orang yang ada di dalam penduduk negara tersebut ingkar. Bi'an umillah dengan nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Bi'an umillah dengan nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Fa'azaqahallahu, maka Allah akan memberikan fa'azaqaha, moko bakal ngrasakake sapa Allah ha ing penduduk kuwi libasal ju'i ing pakaian libasal ju'i ing pakaian melarat, ing pakaian luwe. Krasa apa enggak? Iku mau nek negara, saiki tak gone nang rumah tangga. Gak ono ceritane Gusti Allah gak ngekeki rezeki nang makhluke Gusti Allah. Gusti Allah ngekeki. Ya. Sampean baru dikeki rezeki ambek Gusti Allah iku lho. Sampean niku gak syukur ambek Gusti Allah. Gak terima kasih ambek Gusti Allah. Syukur sampean kok arek cilik. Nek dikek jajan, makasih, dijaluk meneh. Jangan, padahal sing ngekeki lho njaluk. Ya. Dadi awak dhewe iki asline cocoke sekolah iku PAUD kanjene. PAUD awak dhewe iki. Kumpulane arek bayi-bayi lho. Arek cilik-cilik lho, tukokno es krim, kek ono. Ini sayang. Ayo ngomong apa? Terima kasih. Ya. Ayo itu jaluken, minta sayang. Ya. Iki model sampean, ya model sing ngomong. Awak dhewe iki nek rumah tangga rezekiku dikek Gusti Allah. Syukurono. Wong nyukuri nikmat rezeki Allah iku gak cukup mek sekedar alhamdulillah tok. Masih ingat syukur dibagi ada 3. Bil lisan, bil qalbi, bil fi'li. Bil lisan gampang alhamdulillah, tingkatane levele PAUD. Bil qalbi nrimo ing pandum. Gak kurang ae. Rezeki koyo kurang, gak cukup. Wong sampean niku nyekel dhuwit sampean entuk rezeki titik sampean simpen nang ngene utek. Utek sampean jebol. Gak cukup.
Nek nyimpen duit aja nang utek. Akhirnya apa ngitung gak cukup terus sampean. Gusti Allah malaikat Mikail ngedem. Ya Allah, pun diparingi malih ya Allah, pun kula sukani luwih saking cukup hitungan kula ya Allah. Tapi dhisik kurang mawon ya Allah. Males kula ya Allah. Cekne dirasakno gak cukup sisan lak wis bongko lak wis. Ya apa diketno ngono kon. Gelem ah. Jongor lak wis. Banyak dari kita itu yang kayak niku mau nyimpen duit, nyimpen rezeki nang ngone utek. Akhirnya utek sing ngitung gak cukup. Padahal nek hidup itu dijalani apa adanya. Bukan ada apanya loh ya, apa adanya. Nek ancen entuk sakmene ya cukupe gawe ngene ya wis. Wong penghasilane pas-pasan sing dikepingini apa? Wake. Iki wong gendeng gak iso ngaiti, wong koyo ngene iki dudu wong syukur nikmat kok ngene iki. Wong gak iso menikmati hidup. Selalu selalu kurang. Lho, inggih napa mboten? Iki gak syukur bil qalbi, kurang ae. Nyimpen duit, nyimpen donya aja nang utek. Sampai ngitungnya mesti kurang. Sebab apa yang kita lakukan itu selalu apa? Terlalu banyak keinginan kita. Di dalam otak kita ini banyak keinginan. Percaya? Sehingga ketika harta itu Anda simpan di dalam otak, apa yang terjadi? Kurang terus. Nyimpen donya ya ojo nang jero ati. Engko metu titik eman dek aduh eman. Metu titik eman soalnya apa nang jero ati. Kalong titik dek waduh iki wae mbayar. Waduh iki ngene. Waduh wae. Lha bener apa enggak? Waduh korbanan, aduh wae ble-blean rek ngetokno dhuwit meneh iki. Aduh. Pancen dites sampai Gusti Allah dites. Makane nek nyimpen dhuwit aja nang jero ati. Kape ngetokno digawe ibadah, kape ngetokno digawe sedekah, kape ngetokno digawe infak, kape ngetokno digawe weweh nang wong liya, kape ngetokno digawe weweh nang wong tuwa. Eman atine deg engko bas gak cukup. Metu wis deg gak ikhlas sampean. Apa yang terjadi? Gak syukur wong koyo ngene iki, gak syukur bil qalbi. Nyimpen donya iku nang tangan, men. Nyimpen donya iku nang tangan. Apa? Sembarang nek disimpen nang tangan gampang. Sampean wong lanang koyo wong wedok dompet ae papat. Nggone nyimpen dhuwit sampe nyelempit. Nek dhuwit iku nek biasane justru malah disimpen nang tangan dhuwit sing recehan Dhuwit sing gede-gede gak disimpen di tangan dong ya. Sing sampean simpen nang di tangan iki dhuwit recehan apa dhuwit sing gede. Contoh gampang sederhana. Dhuwit recehan iki sampean cikel nang tangan apa? Gampang weweh sampean. Coba saiki dibalik, sing recehan disimpen nang jero hati, sing gede disimpen nang tangan. Wani ta. Man Ustaz, cepet entek lah lho ya. Akhirnya apa? Kita tidak syukur kepada Allah, justru kita jadi kufur. Wis tak elingno meneh. Fa azaqa nek sampean niku kufur nikmat-nikmate Gusti Allah, fa azaqahallahu. Maka Allah akan merasakan kekufuran itu. Maka Allah akan memberikan nikmat kufurmu itu libasal ju'i, dengan cara Anda dipakai dipakai. Sampai Allah menggunakan kata pakaian. Berarti apa? Bisa dilepas enggak? Sampai kalau tiga mangan. Memang iki lan disedekahno Jumat. Lah nek dilebokno nyekel dhuwit 100.000 ambek nyekel dhuwit 2.000 sing dilebokno celengan sing ndi? Allah, eman ya. Lu gak mangan lan. Subhanallah. Sing ngeri kok sampean dhewe kabeh. Sing ngeri kok sampean kabeh wis duduk aku wis. Ya. Nek sampean semakin takut, semakin kufur ambek nikmati Allah, sampean bakal dipakai Gusti Allah pakaian kelaparan. Wedi keluwen sampean kok. Wal khauf. Sampean nang dindi wedi sebab apa? Ngitung terus. Gak ini gak cukup, kayak ini gak cukup, ini gak cukup, ini gak cukup.
Allahu Akbar. Hidup dalam ketakutan sampean, paranoid, masih gak nyabu sampean kena parno sampean. Ini karena kita kufur akan nikmat-nikmatnya Allah apa? Dipakai Gusti Allah, dipakai apa? Wedi keluwen. Yang kedua apa? Kita akan selalu kemana-mana takut kekurangan. Wal khauf, kita takut bima kanu yasnaun, dengan apa yang telah mereka perbuat. Jadi nek ono wedi karepe ayat le gak ono, gak cukup iku. Sampeyan iku wedi karepe dhewe. Wedi karepe dhewe awak dhewe iki. Ya. Walaqad ja'ahum, dan sungguh telah datang kepada mereka rasulun, seorang utusan, minhum, dari kalangan mereka sendiri, di antara mereka. Fakazzabuhu. Nah, padahal ono sing ngomong ngelingno wisan. Ono utusan sing gelem ngelingno, tapi sampean gak percaya. Lho ya aku wis ngelingno balak-balik. Asline ayat iki lho balak-balik. Aku nek sampe ngamuk-ngamuk cangkemku ambek bosok metu kabeh kan gara-gara saking kebacute ya. Ya. Apa iku mau lho, fakazzabuhu, lalu mereka semua mendustakan. Padahal wis ana wong sing ngomong, rumah tangga tentremno, nek wae Gusti Allah nyuwun paringno, gak usah wedi kok diganti. Nek sampean wedi kok tambah wedi keluwen, tambah keluwen temen. Sampean wedi gak cukup temen. Sampean wedi apa? Didadekno temen ambek Gusti Allah. Fakazzabuhu, lalu mereka mendustakan. Fa akhazahum, maka akan ditimpakan kepada mereka azab. Loh, ya. Nek sampean tambah wedi, sampean tambah gak gelem, tambah gak dikei nikmat sampean, tambah gak dikei seneng sampean, tambah diazab ambek Gusti Allah, tambah susah gak mari-mari. Sawangane hidup apa? Badai kok tidak berlalu-berlalu. Padahal badai pasti berlalu. Lah iki kok urip kok badai kok tidak berlalu-berlalu. Urip kok liyane sumpek tok ae. Urip kok liyane pusing tok ae. Ojo urip gawe pusing. Sampeyan durung iso nikmati enak, sampeyan gampang lara, cepet mate. Digendablek oleh gendablek, tapi syukure aja dihilangno. Ya, kadang-kadang kita ini tidak bisa menempatkan kendablekan kita kadang-kadang. Kadang-kadang kita ini tidak bisa menempatkan syukur kita kepada Allah. Kadang-kadang kita ini tidak balance dengan apa yang kita lakukan dan apa yang kita dapatkan, ini kita nggak balance. Inilah sehingga kita apa? Sering kali mendustakan. Akhirnya diazab sama Allah. Wahum zalimun, dan mereka tergolong orang-orang yang berbuat. Ya Allah, ya Rabbi. Akhirnya apa? Sampai ngawur. Krono sumpek duwene kurang ngono kurang, weh isine wedi tok kurang tok, akhire sampean berbuat dolim. Wis baba masih dosa-dosa disasak, masih salah-salah diterjang, masih gak bener diuntal. Bener. Zalim akhire sampean. Fakulu. Dieling nang Gusti Allah. Fakulu, kowe iku nek mangan mimma saking barang rozako kang wis paring rezeki sapa Allahu Allah. Rozako kang wis paring rezeki kum marang sira kabeh sapa Allahu Allah halalan thayyiban. Dadi nek ngono apa? Wong sing zalim iku mau wong sing gak iso golek rezeki halal lan thayyiban, wong sing diazab, wong sing selalu ketakutan, wong sing selalu stres, wong sing selalu pusing, untalen pusingmu iku, untalen stresmu itu. Wis karek ngenteni dawa umurmu ta dawa pusingmu. Wis lak wis ah. Kabeh ku sing ngatur Gusti Allah lah, pokok sampean wedi. Padahal apa? Ojo ngawur nek golek rezekiku. Fakulu kowe padha mangano sira kabeh mimma saking barang razaka wis paring rezekikum marang sira kabeh sapa Allahu Allah halalan sing halal, halalan kali halal, thayyiban tur sing thayyib, sing apik. Gak trimo halal tok, golek sing thayyib. Kok golek sing halal sing thayyib Ustaz, sing haram mayangel. Ya iku akhire nguntal haram terus awak dhewe. Sebab kita ndak pernah berperspektif untuk mendapatkan yang halal.
Itu apa itu? Nek gak salah statusku 2-3 hari yang lalu ya. Sing ono gambari kunci lho. Ya. Kita diingatkan sama Allah, hati-hati. Hati-hati, ojo wedi. Kabeh ku pasrahno nang Gusti Allah. Waskuru lan padha syukur sira kabeh. Nikmatallahi ing nikmat-nikmate Allah. Ing kuntum lamun ana iku sira kabeh iyahu ing Gusti Allah kuwi tak buduna kang padha nyembah sira kabeh ing Allah. Lho, dadi nek ngono apa? Wis marenono stres sampean, marenono sumpek sampean, marenono pusing sampean, pasrahno nang Gusti Allah. Gusti, kalau tak berubah wis napa entene mawon. Sing penting mangan sing halal lan thayyiban, engko akhirnya tak berubah engko sampean. Gak bodoh Gusti Allah, tapi ngejarno sampean gak iso mangan, gak kira. Gak bodoh Gusti Allah, gak paring rezeki nang sampean, nek sampean gak sumpek kae. Gak goblok Gusti Allah, tapi ngejarno sampean kape kelengkengan golek ketayal-tayal gak dikei, gak kira. Tapi ku mau lho, syukur nikmati Allah ing kuntum iyahu ta'budun. Sampeyan lho nyembah nang Gusti Allah. Kuwatire ku apa? Sampeyan iki makane nek kadang-kadang aku nek ndelok santriku dhewe kok liyane sambat sembayange wong iku perlu ditakokno. Ing kuntum iyahu ta'budun, tak wali iyahu ta'budune sing elek. Kalau Anda sholatnya dijaga baik, maka rezeki Anda akan dijaga oleh Allah. Buka balak-balik sampai bosen aku. Surat Toha 132. Sembayango ta, sembayango. Sampeyan niku saben sembayang duduk di antara 2 sujud njaluk apa sampean? Minimal 1 hari ping 17 sampeyan niku njaluk rezeki nang Gusti Allah. Minimal. Gak tak hitung sunai, gak tak hitung wajib tok, minimal sampean njaluk ping pira? Ping 17. Lah nek sampean njaluk Gusti Allah rezeki sedina sewengi kurang saka 17, ya ojo nyalahno Gusti Allah. Arek iku njaluk ping pira? Jarene malaikat enggak. Nek asline Gusti Allah weno kabeh. Gusti Allah gak tahu sirik ati. Kadang-kadang malaikat Mikail sing kondo aku. Put kandhanono santrimu. Nek ate dhek setore syukur njaluk rezeki, njaluk mek ping 3 ping 4 ya tak kei ping 3 ping 4 tok. Nek njaluk ping 17 ya tak kei ping 17 put. Lah nek ping 17 lebih ya tak tambahi. Lho iya apa enggak? Duduk di antara 2 sujud sadar ndak? Saking ngapale sampe gak sadar. Sampai duduk di antara 2 sujud koyo gak maca sampean. Iya apa enggak? Padahal iki lho njaluk rezeki, ya Allah. Lah kok akhirnya apa nyalano? Kula niki pun salat Ustaz kata. Tapi kok sik kesusupan balung kere. Sampeyan gak syukur. Sampeyan lali nek urip sampeyan iku sing nanggung Gusti Allah iku lho lali. Sampeyan umek-umek karepe dhewe. Wis terserah sampeyan. Nek kapi stres-streso, kapi sumpek-sumpeko. Nek sampeyan tetep nelongso cekne koyo bebek, cekne koyo ayam nang kono, ayam nelongso. Niru ayam nelongso niru bon njaluk ayam nelongso kon. Wis tak serana wis dikandani balak-balik sampean gak percaya sing ngandani. Ya wis. Iku lho ya. Walaqad ja'akum rasulun ya. Walaqad ja'ahum rasulun minhum fakazzabuhu. Sampeyan dikandani gak percaya. Duduk sampeyan bojok, duduk sampeyan gak percaya. Nek gak percaya wis untalan terus. Selamat datang duka. Berarti sampeyan bukan ing kuntum iyahu ta'budun. Sampeyan gak nyembah nang Gusti Allah. Sampeyan nyembah nang pikiran sampeyan dhewe. Sampeyan nek nyembah nang pikiran sampeyan dhewe terusno sembahan pikiranmu. Engko nek gak nyungsep lho tampeken cangkemku. Sementara itu dulu. Innama harrama alaikumul maitah wad dam wallahu alam bisawab.